rembugmu ngabangake kuping kula matur. Antasena rembugmu ana ngasang Yai Kresna mau dumuk lawan Punwa Baladewa. Aku sing jalari peteng galih Yai Kresna. Lah iya ora. Ya syukur nek sampeyan wis gelem aku. Kuwi dene ora ora apa-apa. Monggo nyatane sing teko Ndorati sing bakal ngambil kembang Joko Sumowi Punwa Baladewa. Kembangipun minangka syarat srana negara Mandura supaya enggal kalih saka ing beda uwak soe pagebluk. Yen wong dapurmu dikon sadrajate Bagong kowe ngalah. Bagong rek-rek bangun desa apa? Karangabolotan. Yen pancen wis pengin dawa umurmu kowe bali Baladewa isih gedheke rasa ing rah sabaran. Piye to sampean iki? Kok malah slenco sing menang mutusi perkara iki sing duwe omah aku mau ngandhaki karo Kresna sing jalari petenging penggalih Pakde Kresna iki sampean iki asline ora gelem ora bakal disili kembang ngono iki pola adikku wis seru yen aku Ndorati asine ning iki dina yen pancen bakal boyo kembang Jawa Sumo Antasena sing duwe wenang sing duwe turba perkara kembang mau. Jajagan dulu Bathara Pastu Jaya. Yen kowe mangkono cekoke jar perkara Baladewa. Perkara iki kudu dirampungke. Dirampung antar Baladewa karo Antasena. Hayo metu njaba dirampungi perkara iki. Aku ora seneng metu njaba. Ora penak jarene. Ditokke jero dirembuk ana jero kene ben disekseni Pak Cilik Sencaki, Pakde Kresna ngene mampir ora perkara kudu dirampungke dirang-dirangke kok. Kok Kresna ngambil kode Yai Prabu ya songaweng ya. Nyat soleh ngarimiro Antasena lah kok tuwuh kendelanmu mane ndak pokok Prabu Mandura wani wae kok ora wani iki sebabe apa dasarmu apa mane ndak mau sing kok Prabu Mandura sing jalari petenge nganti ku dasarku sing rawuh sopan ana Ndorowati iki mau Baladewa gadungan iki mau Baladewa palsu sing arep nyolong kembang Wijakusuma iya ora jagat iki Bathara Pastu ora jagat ladalah apa tipe sing dadi pandatangmu lha iya tujune kok ana aku. Yen pancen arep disili ora entuk iku ketau ngomong Pakde. Aja nyilih aku sih kebutuhanku sih akeh ngono. Ngono dadak ngenteni tekaku. Antasena iki Pakde. Mapun Ndorowati wong senjata pitulungan mangan kowe njaluk dulu apa. Lakon iki enggal padake sapa sejatine Kang Panimim nggo warna Prabu Mandura ya jaluk pamit rampungane. Yai Sencaki kuwi dawuh. Kok katon ngendelok, katon lenggong, katon gumun. Apa sing kok gumuni? Kula gumun kaliyan Anggir Antasena. Perkara apa? Kaya-kaya rai kula niku diorek-orek kaya kula niku diwirak-wirake kaliyan Anggir Antasena. Lah sebabe boten nyono boten legi wae ngarawuh mriku Baladewa gadungan Baladewa palsu mongko. Sampun wiwit sonten kula wau kula niku lenggah wonten wingkingipun Prabu Mandura. Ewa dene niku boten nyumurupi boten mangertos bae mriku Baladewa gadungan.
Lah kok Anggir Antasena saged pirsa niku lho. Iya. Kula niku gumun sanget. Kula mboten gumun niku. Lah kok ora gumun iki sebabe. Pancen Antasena iki bocah kaya ngono kuwi. Ya bener Kakang Jawa kuwi, kan. Antasena ki nadyanto bocah juga, nadyanto bocah bambu. Nek iki bocah lantip ing panggreta tanggap ing swasana. Oh Prabu, piye ya? Sedyaki minangka jejere Senopati namung kula boten gadhahi kelatipan, boten gadhahi waskita, kawaskitan kadidene Anggir Antasena pirang menapa ingkang kula sadhar. Kula meri kaliyan Anggir Antasena. Sing kok karepke cara dipunpripun supados kula saged latih ing panggreta waskita kadidene Anggir Antasena. Kowe kira mau meri? Ketrimane wong iki dhewe-dhewe. Antasena kae bocahe waskita, bocahe ampuh kaya ngono kae mergo kae ora lamaran, kae bocahe seneng prihatin. Bocahe sregep tapa brata seneng tirakat, seneng laku. Lah kowe iki ora kok. Mangan wae turu wae. Ampuhe kok ndi nek seneng mangan seneng turu kok. Dudu kowe kata. Iya. Wong Prabu paring dawuh tirakate napa lakune napa supados saged kadidene Anggir Antasena. Ya sencaki sagung. Saged. Antasena tau nglakoni poso mangan ora ngombe. Lawase 90 dina. Ampun mari 90 dina, 92 dina kula kuwat ora mangan ora ngombe. Kowe kuwi injih kula kulino rekoso kuwi. Antasena kae ora turu lawase 7 sasi. Apa kowe kuat melek kaya Antasena 7 sasi? Iya, Pak. Kula niku kulino melek kulino nabur. Yen mung melek 7 sasi kula iya. Antasena kae ora tau gepok singgol karo wong wadon. Apa kowe kuat ora gepok singgol karo bojomu 3 sasi lawase? Kados pundi? Apa kowe iki kuat ora gepok singgol karo bojomu 3 sasi? Iya mawon. Lah kok mau? Lah injih. Ora kena gepok singgol karo bojone, gepok singgol karo bojone kancane tuh. Ya ora entuk. Kowe wis duwe bojo ora kena nakal. Urmasan